Kandang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Pada sore hari ini saya berada di Dusun Prodo, Desa Klampok, berkunjung ke kandangnya Bapak kita, Pak Kartono. Sugeng siang Pak Kartono. Siang, Pak. Lan apa jenengan Ini Pak resik-resik. Prai ta Pak niki wau. Tas dugi. Garap di pundi, Pak? Teng Sunan Kemadilan. Oh, Senakma nggih. Nggih. Nah, ini anak buahnya Pak Kartono yang disebut Rajagaya. Ngayakno ini. Rajagaya. Pinten Pak sapine niki wau? Anu, sedaya pinten sapine? Bangsal kali mbeng iki. Pundi Pak wonten ambenge? Di anu di Oh. Loh, medale napa niku, Pak? Brahma napa simental niku? Sembawan ngeten niku juga. Oh, Sumbawa ana. Nggih. Loh, Pak lek niki nggih jenis Sumbawa. Nggih peranakane anu niki sembawan kaya peranaan, Pak. Oh, napa nyebute Pak lek peranaan ngeten iki? Nggih. Napa nggih? Nggih Sumbawa. Oh, nggih nggih. Oh, sedaya gadane jenengan iki Sumbawa, Pak. Oh, sing kali nika sanes nggih. Sing ler nika. Lek sing nika sanes. Lek sing ler niki napa kali niki? Sing niku jenisnya anu niku Limosina. semental lek, Pak. Oh, simental nggih dasi putih nggih. Nggih. Tapi nggih peranaan nggih. Nggih mboten asli. Mboten asli. Sing saged didamel sedaya Iko. oh 3. 1 oh sing Niki lho. Niki lho. oh sing ler niku mboten saged tasik belajar. Dereng blas niku. Oh, dereng blas. Dereng sing iki sik tasik kait rusa sing tengah niku. Loh, sing ler niku umur pinten ya, Pak Kar? Tumpas Pak niku kirangan. Oh, nembe ta? Nggih wong ngurmati kadane tiyang. Oh, sing niki gadane iki ambek sing 3 niki. Lah asline nggih kantor mesin tunggal nih kalau Pak. Oh, Niki gadane boneng niku lho. Adik kula. Ngatuji. Nah, Ngatuji niku adik sampean ta? adikne bojo kula waune. Waune. Nggih, rasane bojo kula kan mboten enten. Oh, ngoten. Nggih. Oh, waune lah. Ono waune aku lak dadi bingung. Oh. Oh, sing gadane jenengan niki, putih niki. Nggih kantor niki. Soale didoli tok, Pak. Mboten kerasan Nggih benge ora tau gede, kae gede payu. Niki derek zaman pinten tahun? Ora pun manak ping 8 Pak, nggih setahunan nggih 8 tahun. Anake tepu di mawon. Lah nggih kula rumah masak parang-parang kirangan. Niki Bisa duwe, Pak. niki ngrumat. Nggih, Mpun manak pinten? ping kalih ten iki. Lah, Pak lek sistem ngrumat ngoten niku cara pembagiannya ya napa? Nah, lek mati babon ngeten iki nggih buruane sing arep dhisik, Pak. Manak pertama Buruane gadane sing arit. Sing arep dhisik. Manak kedua, wonge manak ketiga balik nang sing arep. sing arit malih. Nah. Oh, ngoten. Lah lek sing niki manak ping pinten, Pak? Sing Setunggal. niku, alit niku. Oh, mboten niku ngene niki. Oh, niku Kanane anu Pak kayak gede payu niku. lah ya mboten kerasa. Melok ngatuji blantik ya. Nggih. Oh. Niku gadane emak niku. Sing niki. Iki gadane make. Oh. Nah, emak. Iki nembe nggih, nembe ngrumat. Oh, dadi sing saged didamel 3 niki, Pak. Dikon iki tasik dereng koper lah papane ngeten iki jeblok apet tambahan. Saken nggih, Pak, lek ngelatih. Nah, Pak Kar, lah jenengan ngeten iki kados ngrumat gadane tiyang nggih. Nggih. Kan iki sapi didamel nyambut damel. Tapi jenengan sing ngrumat. Lah ngoten niku hasilnya nyambut damel nggih sampean anu ki ambek nggih. Nggih. Oh, berarti sing dibagi mek hasil anak nggih. Nggih, mek yugane tok niku gentenan. Sama mau digawe nyeper ku gak melok-melok. Mboten. Oh. Nggih kadane sing ngrumat. Kan lek kok mikrolem ngoten. Supire setor ya, Pak ya. Nggih. Lek Setoran. tapi mboten nggih. Mboten. Nah, Pak, umpama niki jamune ngeten iki telas pinten ndok, Pak?
Lek jamu niku mboten anu lek ndok niku sak pinter-pinter purun mawon. Lek jenengan damele Kula pinten? me 3 doso winginane niku. 3 doso niku setunggal sapi. Tapi kali Pak kula. Oh, berarti 15-an. Nah, niku napa mawon, Dok pitik kampung napa bebek? Bebek. Oh. Pitik kampung nggih padha mawon. Kula tumasaken bebek kali kula tumasaken kopi. Kopi terus. Bukan nggih mek niku tok kula. Oh, mboten nate ke rempah-rempah ngoten mboten nggih. Oh. Nggih kena mawon make kakean campuran. Niku pun kuat nggih sapi nggih. Pun Nek mboten kurun lesu, nyambut mek gawe. mboten dijamoni blas niku lesu lek damel boro puwen dina, Pak. Pakar jenengan niki nglakokaken kewan niki mulai umur pinten, Pak Kar? Lek umur niku kirangan nggih pokoke sekitar tahun pinten 85-an paling Pak wong mulai 2000 bayarane wong mboten mulai 2000 Pak. Mulai 2000. 2000. Niku sama sik Joko napa? Nggih. Joko cilik napa Nggih. Joko gede? Tasik ahli tasik belajar brujule. 85 niku. Nggih. Oh, tasik belajaran. Nggih, sekitar niku. Sing ngajari singen. Pamak kula ya napa pamak kula nyeluk pamak ngadene mak niku. Oh, nggih Pamak, nggih, Pamak. Kula paune ketemu teng mriku mulai. Singen di kampung kula lek nyeluk nggih Pak Mak, saiki Oh. ganti Pak Le. Ya, Nggih. Pamak. Oh, Nggih. singen tumut Dik Pamak. Nggih teng Sombul blok sekolahan niku. Jabate masjid Napa kok tumut teng Pamake jenengan? kan tasik Alit, alit ya? kula kan nggih ditinggal kerja kali bapak. Kula tasik alit kan Heeh. terus tumut teng mriku teng pamak kula. Oh, Nggih ngoten. ngarit ngoten iki. Ngarit sampai terus sampai gede sampai disunataken. Ngrumati sapine Pamake jenengan. Nggih kali ngrancangi gede. Lama tetep Dik Prodon Teng iki. mriki mari ngoten rapi malih Heeh. tumut teng Sombul. Enggak ada yoga. Enggak ada kali. Lek sing kali bapak sampean. Mata Pak pitu lek ne. Loh. Lah niki tunggale rak niku tunggale. Oh. Tapi pun Berarti bapak sedon niku ninggal anak pitu. nggih Jenengan nomor pinten? kula nomor 4 ini Pak. Oh. Ciloro. Terus mae simah malih enggak ada yoga. kali dan Sombul mriko. Berarti songo Pak dulure sampean niku. Warta Pak. Tapi sing griya niki mpun pecah cacak kula sing niki sak bojo-bojone. Kan kanten yogane tasik alit sak niku sampe Heeh. ditinggal niku. Saniki pun ageng nggih. Yogane. Nggih niki enten. Nah waktu alit ditinggal niku sinten sing ngopeni? Sing Mboke- cedek. Oh, mboke teng mboke. mriko anu teng Jombang. Oh, teng Jombang, Teng dibetot mriko. teng Jombang. Nggih, sak derenge niku nggih pun teng mriko. Mriki Oh. ditinggani nyambut gawe teng Surabaya. Mriki nyambut damel terus lama-lama terus sampai ngene sampai suwe dereng. Oh, ngoten. Nah, Pak alite jenengan niki wonten pinten griya, Pak, dik mriki? Sekitar sekawan ini Pak tasian. Nggih pun gadah sing ngingu ternak ngoten sampean semua. Nggih, nggih ngeten-ngeten iki. Ah, rata-rata niku sapi singkalan apa sapi pedaging balik singen? Singkalan, Pak. Sempedaya nggih. Nggih, biyen tambahan. Sapi dagingan niki nggih tas-tas niki nggih, Pak. Nggih, sik tas niki. Nah, Pakar, pengalaman jenengan sing paling mboten enak ngiring sapi niku napa, Pak? Napa, Pak? Pengalaman sing mboten enak selama ngiring sapi, mbuh digeret, mbuh gebrat, mbuh disundang, ngoten niku nate mboten. Nggih nate mawon Pak sapi sing kewasit kesine. Ah, Nggih nate mawon. nek kuwasit niku napa sih, Pak? Memang jenis sapine napa? Nggih jenisnya sapi blateran bareng ngono. Oh, blateran. Lah singen kan rata-rata sapi putih, Pak. Blater Sapi nggih. putih-putih. Kados PO niku, Pak. Nggih, lek singen. Sapi abang jarang terus. Lek sapi abang biyen lak sing sapi Jawi Ya, niku nggih, nggih. niku. Blater niku lak lanange wireng kok banteng niku, Pak. Nggih. Oh. Lah ngoten ganti sapi ireng-ireng sing kata. Jenengan sih kan nggih tau nglakokaken sapi blater ta, Pak? Nggih, nggih Pak sapi. Tapi mboten sampai sapi Jawi mboten. Sapi Oh. biasa putih blater lah enten lah. Niku kereng niku. Nggih sebagian kereng, sebagian nggih mboten. Sebagian nyapak sing apa mau. Oh, lek di rumah nyelontek Nggih ngeten. digoyang. Niki mawon lek digoyang nyapak kok, Pak. Niki. Nggih. Oh. Lah ini ki kudu ngene liyane niki nyapak niki.
Loh, kan di mriki lak mboten enten lepen. Mboten enten. Lah lek guyang niku ya napa singen? Oh lek singen teng Lepen, Pak. Lepen pundi? Mriko Kali Banteng. Oh, Saniki malah sing mboten enten dalane pun mboten enten sing teng kali. Guyange teng griya polahe pun enten banyu-banyu. oh disemprot ngeten. Nggih ngene sukani selanjutnya pun enten banyu lah lek sing mboten enten masih langsung nggih teng Kali Banteng mriko kali mikul apa nuntun sapi kali mikul biyen niku. Kali Banteng niku arah teng Sumbul niku. Mas. Sumber sekolahan niku sing Nggih. mriko teng Lepen niku. Mudhun ngoten. Nggih. Oh, Tambah- iku sumber ngoten apa? Nggih, sumber. Saniki nggih penak. Oh, dadi singen niku lek guyang mriku. Nggih teng kali mriko sedaya niku. Jenengan sempat zamani guyang mriku. Nggih, Pak. Ngangsu barang ya mboten banyu nggih mikul teng mriko. Kadang dene. Mulai tahun pinten, Pak? Toyo mlebet mriki niku. Yo sekitar tahun 95-an paling Pak. Oh, Mboten anu niku. berarti Yo, alite angel. jenengan iki nggih tuwuk mikul, Pak. Nggih, angel. Damel nopo Pak singen wadahe bumbung niku? Lek sing gumbeng Nggih, lek gumbeng kula mboten zamani. mboten. Pun ember. Nggih, pun napa tong, semerap tong. Oh, nggih, nggih, nggih. Niku, Sanes ember sing bugiseng putih-putih singen niku sanes niku. nggih niku, nggih golongane niku. Oh, golongane lah Nggih. ember singen lak dugiseng apa? Nggih. Lek damel ngangsu di sumur, damel senggot. Nggih golongane niku. Mek rada ageng ngamine tong yang disukani kayu. Oh, nggih, nggih. Ah, kayu tengahe nggih, bunder Ya. ngeten nggih, nggih. Nggih niku semerape kula. Jenengane kelahiran tahun pinten ya, Pak? 71, Pak. Iyalah, kacep 7 tahun nambah mangkane pengetahuane kok padha. Tutuke sak monten semerape. Kula tasik zamani, Pak, lek ember sing ngoten-ngoten lek larisan iki pun mboten zamani, Pak. Mboten. Pak sakniki niki lek umpami anu, Pak, buru nyingkal niku per harine pinten, Pak? 150. Setengah harine. 150, Pak. Oh, sami nggih. Nggih. Sape turang, lukur, proto, sungguh sami nggih. Nggih sebagian enten sing bonjol mboten sami anu tiang mboten padha. Nah, ini. Kadang lek enten sing sedina rong dina nggih sampai 200, Pak. Nah, ini pedete wek sapa iki, Pak? Boneng, Pak. Oh, wek sampean wis. Pun Oh. Iki wis kari wek Cak Boneng, iki Cak Katuci Cak Boneng itu. Nggih, Pak Kar matur suwun nggih, pun diizinaken nggih nggih. sowan teng kandang. Nah, demikian sahabat Kanyawara video kali ini bersama Pak D Kartono saya akhiri wallahu muwaffiq ila wa mudhariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.